Lah kok kebangetan temen. Yo. Pancen donya iki seni-seni ngurung perkara. Ana rina, ana wengi, ana ala, ana apik. Ning ya kok kebangetan men. Tujune kok aku ngerti. Lah upama ora ngerti, kok diranggemak Bintara terus piye? Jarene alhaqumutaka. Suruh kata jurtumul makom. Tegese lerene sapan, marine kapan, nek urung inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Belum. Raja Kala Cakra. Ya. Kilo. Jabar Sodik Sunan Kudus wong pinter jane. Mula ana tembung bejo bejane wong lali, isih bejo wong eling lan waspada. Di Jabar Sodik wirang kowe musuhan. Sawetara Raja Kala Cakra bakal tak singkirke. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'amruhu idza arada sayan antakula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lang pendopo dibuaki uyah semene aki iki. Yo. Eling Jabar Sodik, eling kowe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng para rawuh sekalian kakung Sumawana putri ingkang dahat kula tresnani, dumateng para wedrah, para santri ingkang dahat tumuring wonten ing kitab suci wahyuning ilahi, ngaturaken
sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng pinarak wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Ingkang sepisan monggo sami muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten menapa ndalika kula panjenengan sami tasih pinaringan kebagas warasan saengga saged pinanggihan wonten ing menika dalu kanthi sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sholawat jo salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun bidunya wal akhirah. Mugi saged nuntun kita tumuju wonten ing swarganing Gusti Allah, so kita sedaya saged katampi dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad kanthi boten wonten rubida menapa-menapa. Di kingene ya Di Kakang Giri nggih kula paring dawuh. nitik petung iki wis jangkep 100 dinane sedane Kanjeng Pangeran Sabrang Lor ya Pangeran Yunus. Leres. Elang lan mituhu dawing babah patah jibone ngrat panetep panatagama. Demak Bintoro ora kena diprael-prael. Nek Demak ora kena diprael, tegese Demak kudu utuh. Lah gandeng wis 100 dina Demak kudu ana adegan sultan. Cocok niku nggih leres. Gandeng Demak ana adegan sultan. Demak kuwi rak lariane dasare negara ngadeg kanthi dasar ulama wal umaroh. Bener nggih. Negara Demak ngadeg merga disengkuyung para ulama. Umaroh panguwasa negara, pangemban pangrembating praja. Klebu kowe karo aku iku ulama, ya dadi DPR negara. Ya ta ora? Nggih, leres. Gandeng kowe aku dadi wong tuwa. Aja nganti adegan iki dadi rame. Kowe karo aku kudu nyekseni ngadeke Demak Bintoro. Jumenengan sultan kudu selamat awal akhir. Niku sing kula ngerti. Napa melih udur kok ngrebut karo derajat pangkat niku ngisin-ngisini. Di Jabar Sodyo. Nggih. Kowe ndhewe nemu derajat pangkat kenane mung Nggih. bondo donya kenane mung Lunga. wong kuwi nek mati sing ditakon apa? Ilamin salasin. Leres. Ilamin kuwi kejaba salasin telu. Dadi ora pangkate ora derajate, mung telung perkara. Amal kepecikane bareng Nah. kuwi. Mula kan kuwi gandeng putra-putra Demak Bintoro padha rawuh. Bengi iki uga adegan sultan bakal tak wiwiti. Ibarate niku kawula Demak kaya dening kutuk sing kelangan babon, kaya dening sapu sing ora ana suwe, mundak kocar kacir ngono. Kula ndereki. Lah, iki ngene. Saraning medrah kang padha rawuh. Iki arep tak tari siji-siji. Oh, Paris Demak. Iya. Nggih. Sapa sing bakal nglungguhi terah Demak Bintoro gumanti marang Pangeran Yunus? Ben padang jaba, padang jero. Nggih, apik niku. Ya wis kowe semendo sawetara ya. Nggih. Nak Mas, Ratu Mas nyawa nak Mas. Tidak wong kula. Ngaturaken sugeng rawuh nggih. Mboten kata
Nggih. Yang sepuh tampi mugi ndamelaken syukur renaning penggalih. Ngaten nak Mas Ratu Mas Dawa. Kula badhe nyuwun miterang dumateng panjenengan. Panjenengan sampun tampi layangi berang to? Wigatosipun derek jumenengan Sultan wonten ing Demak. nderek ngrawuhi adegan Sultan teng Demak Bintoro. Tabuh pinten? Tabuh Songo. Tabuh Songo, nggih. Lah nuwun sewu, badhe nderek nyalonaken Kang Garwa napa mboten? Yen pangapunten Rama Sunat. Nggih. Sak sampunipun kula dados garwanipun Kang Mas Dirgonegoro. Nggih. Gesang kula menika sampun mukti ngawibawa. Dadi sampeyan sinaosa dadi garwa bupati niku wis rumangsa ayem. Mila saking menika kula mboten gadhah ing kalenggahan. Tegesipun mboten badhe nderek nyalonaken Sultan. Kilo muridku ki lho. Cecok. Rumangsa wis marem dadi bojone bupati wis ora ngungkit palungguhan. Lah atik nduduhke nek niku teko murid barang niku gandeng celengi napa pun ndang diteruske lampun kok. Nak Mas Dirgonegoro. Nuliji rombongan. Sampun mireng aturipun Kang Garwa menawi badhe nderek mboten nyalonaken Sultan. Napa panjenengan kepengin nderek nyalon Sultan wonten ing Demak? Romo Sunan iki. Babar pisan kula menika mboten gadah niat. Nggih. Dados Sultan wonten ing Demak. Amargi menapa gesang kula wonten ing Kabupaten Cirebon. Nggih. Ibaratipun mundu katutan sambel. Umpami otikar sampun didelak. Nggih. Dadi sampeyan rumangsani Nuliji. umpama mundu katutan sambel, kloso gemelar karek nglungguhi. Terus Sampeyan rumangsani niku. Nuliji. Lha iki lho muridku. Wong nek rumangsani elek dadi lan apike. ya suwengi muridku terus. Dadi saestu mboten. Nuliji. Nak Mas Dirgonegoro. Nak Mas Langgar Singgih nak Mas. Wah, Bu, wonten dawuh Rama Sunan ngiri. Matane wong. Kenging napa? Oh, salah kula niku napa adik sampean sentak. Aduh. Sampean niku yak napa? Pancen wata-watipun tiyang saking Kabupaten Sampang nggih kados dening kula niku. Kula niki lak mboten nyentak kalih sampean Rama sampeyan. Walah lah ngono kok. Nah, gitu wong ngantek dadah matratam nah. Nak Mas Langgar Singgih. Kula Rama Sunan ngiri. Menapa panjenengan mboten nderek nyalonaken Sultan teng Demak Bintoro? Aduh Rama Sunan ngiri. Sowan kula wonten ing Demak. Rumas nampi layang idran ingkang sampun kalipto Rama Sunan ngiri. Nggih. Dene wonten ing Demak wonten jumenengan Sultan. Kula niku boten kadang-kadang. Kula boten kepengin nyalonaken Sultan dhateng ing Demak Bintoro. Dadi panjenengan mboten kersa nderek Boten, nyalon. boten. Saestu Rama Sunan ngiri. Namung saking paweling kula. nggih. Wedrah wonten ing Demak niku rak enten ingkang dereng kasuhan kalenggan. Mbok inci Rama Sunan ngiri mang panjenengan penggalih kedah dipun jumenengaken Sultan dhateng ing Demak Bintoro. Sinten menika? Namung adik kula menika trenggono rak dereng kasuhan kalenggan. Panganan Trenggono Ah, menika. niku. Derek kagungan palenggan dilenggahke dados Sultan. Lah niki Rama Sunan ngiri. Sae niku sae. Ah, Nak Mas Ratu Mas Kencono nak Mas. Dawuh kula Rama Sunat. Lah kok malah kuru awake sampeyan. Nggih. Lah nuwun sewu mikir napa kok kuru? Mboten mikir napa-napa kok. sing ilang yo ben ilang, sing guri lek isih akeh lek. Sampeyan iki. Ngono ati mbok pikir nganti awakmu kuru. Nak Mas Ratu. Kula badhe nyuwun miteran nggih. Napa badhe njerek nyalonaken ingkang garwa dados Sultan? Mboten Rama. Kula mboten ajeng nyawakake Sultan ingkang garwa amargi kula sampun mukti wonten ing Sampang Meduri. Sampeyan mboten kersa nyalonke Kang Garwa merga sampeyan pun mukti dadi bojo bupati. Nggih. Terus tasarufun nikmah Dicantik ya. Kowe ayu ya triman nek. Nggih. Kono salam. Paring pangandika kula Rama Sunan. Nek prayogamu piye? Ora ketang kepiye adeke negara Demak Bintoro kowe melu adek-adekan merga kowe melu labuh tumrap negara Demak Bintoro.
kula tasih ngimuti perkawis menika. Nanging Rama Sena, Iya. kula menika sampun mukti ngawibawa kula dados kawula wonten ing Demak Bintara. Saking manah kula mboten kepingini kula jumeneng sultan wonten ing Demak Bintara. Oh, nggih. Nuwun sewu. Nggih. Ento wonten keparengipun Rama Sena. Mbok inggih. Putra wonten ing Demak Bintara menika rak tesih wonten setunggal ingkang dereng gadhahi palenggahan namung Raden Renggono. Saka penemu Mbok inggih. Saking kersanipun Rama Sena Raden Renggono mbok pun jumenengkan sultan wonten. Trenggono dijumenengke sultan. Ya, ya. Nak Mas Trenggono nak Mas. Jauh kula. Mboten kula ambani. Mesthanipun sampun mireng aturipun saka guru darah Karawedra. Sakmenika kula suwendhekaken dhumateng panjenengan nak Mas Trenggono. Yen saking kasarujukanipun para kadang putra wedrah wonten ing Kasultanan Demak Bintara kula kedah jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Kula saged nanti. Saged. Alhamdulillah. Interupsi. Usul. Kakang Giri. Dawuhe sampeyan kula niki jare ya dianggep saka guru topine sepuh ning Demak. Ya, Napa kula kleru nek perkara niki kula urun rembug. ora kairu. Ya, Ngeten mawon. nggih. Wong kula kepengin Demak niki ndang enten sultane. Nek pancen para wedrah niku mun nuding Trenggono kudu dadi sultan. Oke. Kula nggih ngayugyani. Ya, terus Kula lega-legawa. Terus? Ning kula njaluk siji mawon. jaluk piye? Jumenengan iki ampun gugup wong lagek jam yah ngenten. Diundur korong jam ngas. Ngatuk napa mboten? Lho sik. Kowe kok kondo diundur kok jam kas iki perkarane apa? Ngeten lho, miturut ahli petung kula, Terus? nek Trenggono dijumenengke sultan niki tibane dina Nas Taliwangi. Nek Kenapa? nek saiki Nggih. nek mundur rong jam, Nek mundur rong jam tegese sangklate senggolane pun ilang. Niku pisan. Iya. Ping pindho. Terus? Karo ngranti rawuhe Bupati Dagang Lasem. Dipun, usul kula ditampa napa mboten? nek perkara mundure rong jam, perkara Nas Taliwangi, aku rada nglengono. Kan nggih. Ning nek perkara ngranti rawuhe Surawiyata, iki aku ora setuju. Ampun ngoten ah sampean. Dadi wong tuwa nek ora iso ngedhono munggahno pikiran. Eling lho, kula ngelingke lho. Iya. Sapa Surawiyata? Terus Wong iki srogal-srogal ora kenekan pisan. Ping pindho Surawiyata niki nggih wedrah Demak. Iya. Nek perkara niki kok nganti Trenggono dijumenengke Surawiyata ora weruh, ya nek nrimo. terus Lah nek ora, dan ora trimo. nek nganti diocar-acirno sapa sing tanggung jawab? Nuwun sewu. Surawiyata ki muridé sapa? Muridku. Apa ana Pandhi kok kalah karo Wesi? Loh, nek bab perkara niki ampun digandeng-gandengno karo murid guru. Lho sik lah. Ngoten lho. Sik to. Aku nuwun sewu. Surawiyata ki daleme pundi? Dadah. Bagian Lasem. Nggih, Adon ndi karo Sampang Madura? adoh Sampang, Adon ndi karo Cirebon? adoh Cirebon. Niki napa? Nek Sampang wis rawuh, Cirebon wis rawuh, bahkan kok telak. Oh, ngeten niki wau kula napa
ingkang lasem niku jane pun rangkat utawa pun budal. Delalah niki wau dugi rembang bane jeblos. Terus Kalau niki buktine akeh enten videone kok. terus Ya, niki kula njaluk dinteni mergo benipun tutup golek bakul ban. ora perkara nggone bane mbedhos, tak anggap Surawiyata kuwi wong sing wani ngiwake marang panguwasa. Terus niku niki Tetep tenggono tak jenenge sultan. ditetepke. Tetep tak. Monggo. Duh, aja ngono. Aja tembung monggo. Lah pripun melih? Monggo nek ancen do ngeduyu monggo. Nek ana apa-apane tumrap Surawiyata, kula mboten melu-melu. Saiki aku tak takon. Takon kok terus. Ya aja ngono wong Surawiyata muridmu. Sampeyan nang wilayah Ibran apa mboten, Mas? Kula niku pun nampi layani dereng. Adicarane diwiwiti jam pinten? Jam 09.00 Rama Sunan nggih. Sampeyan nampi napa mboten? Kula dinampi Adicarane diwiwiti jam pinten? jam 09.00. Saiki kok tak takon sampeyan. Surawiyata nang wilayah Ibran ta ora? Napa? Wiwitane jam pira? Di jam 09.00. Iki jam pira? Biasa jam Indonesia Molor. Iku pun biasa orang ngarah. Atik jam 09.00 teko jam 09.30 boten ngarah. Nek ya ora ngono. Nyatane aku janji tak tepati. Jam 1 cek gambyong, kawan yo gambyong. Ya ana alesane kok. Alasane apa? Nek ditanggap meneh kok. Biasane yo ora ngono atik. Iki ngetok-ngetokno wong bedingin. Tetep Trenggono tak dunike sultan. Ayo, iki nek. Assalamualaikum. Gusti Allah iki ora saring. Wong salah iki yo bakal seleh. Selamete kok urung dilungguhi. Ini iki jenenge muridku sing bener. Kakang Giri, Piye? nek pun enten lakon ngeten iki napa Trenggono ditetepke dadi sultan? Ya wong aku iki minangka dadi sesepuh, aku ngadeg ning gone adeg-adeg sing bener. Terus Ora milih kono, ora milih kene. apik. Ya kepaksa jumenengan tak serambi wis. Disige. Iya. Mergo Suryawiyata rawuh. Monggo Ngaturaken segala rawuhipun, Mas. wis kantuk pangestunipun Rama Sunan Giri. Sowan kula wonten ing Demak kalis ing Sambikala. Sungkem kula kunjuk Rama Giri. Ji, kula tampi. Kok randhat sowanipun? Pangapunten dalem Rama Sunan Giri. Ngantos kedadosan sowan kula randhat wonten ing Pendapi Demak. Jalaran wonten kawigadosan ingkang boten saged kutilang sakidakan. Karo dene bane bledos yo Le. Nun bane bledos nggih nggih ban mobil kula bledos. Nuwun sewu nak Mas. Nggih Kula tak takon karo sampean jawab sing jujur nggih. nggih Bodhone niki dosa napa mboten? dosa. Dosa nggih. Nggih Bane sampean bledos napa mboten? boten. Bodoni dosa Rama Guru. Lah iya. Lagi bane kula boten bledos kok. Alam boh. Nak Mas Surawiyata. Nggih kula Kula saged nampi. Ning atur nika nak Mas. berkawis Adegan sultan sampun kawin nyidak. lajeng sinten ingkang jumeneng sultan
kadang dika nggih Pangeran Trenggono. Kyai Trenggono. Sabar. Inawoha ma'asabiri. Sabar dulur. Maksudnya ngene lho, Le. Ora usah dadak nesu. Wong yo urung wae. Terus karepmu nek Trenggono sing dijumenengke sultan, lah kowe piye? Kula nggih pencalon dadi sultan. Pengen dadi sultan. Sampeyan krungu niki wau. Surawiyata ugi pengen dadi sultan. Niku bener napa kleru? Bener. Bener nggih. Lah nek sampeyan ngendika bener, terus niki pripun? Mongko Trenggono ya dicalonke sultan. Ya apa ana tinane kok wong donya srengenge kembang. Mboten enten. Nah, apa ana kembang melati kok kutupe loro? Nggih mboten. Lumrahe kembang melati kutupe Kudu siji. Lah nek Trenggono tak dadekke sultan, mongko Surawiyata kepengin dadi sultan. Lah iki aku dadi wong tuwa. Kowe ya kudu iso mremakno. Ngoten. Lho iya. Jadi kula diwanangke usul. Monggo. Nah, nggih. Kula tak usul nggih. Ya. Gandeng niki calone ana loro. Ben ade dianakno pilihan. Oh, Pilihan iku coblosan. coblosan. Ya piye aku ora duwe dhuwit. Modar. Lah wong aku ora duwe dhuwit. Nek ora duwe dhuwit ya mundur. Lho, sik to. Ora duwe dhuwit kok nyalonke. Nuwun sewu. Kalau pengen wirang ya. Nuwun sewu lho dijabat sate. Adane wong pilihan, wong coblosan, iki mesti tetep nganggo duwit. Nganggo dhuwit. Mongko aku dhuwit ora duwe lho. Lah ya mundur. Lah apa mbok utangi sikno piye? Mateni wong. Ana coblosan utang karo kanca. Mboten usah diwari utang. Lah nek ngono sing nyoblos sapa? Ya sing nyoblos kawula. Sing milih ya kawula. Mergo dadi sultan kuwi ngawulane kawula cilik. Nggih mboten. Lah Nggih dene kok. Lah sing nyoblos terus sapa? Sing nyoblos wong cilik utawa masyarakat. Masyarakat. Wong dhuwur ora kena melu-melu. Wong gedhe ora kena melok-melok. Klebu wong bedingin masyarakat bedingin. Harus nomor 1 nyoblose pisanan. Liyane guri-guri lah. Sik aku tak takon. Umpama lho ya umpama. Umpama aku mbotoi ya kena. Malah rame. Oh, ngono. Lah, iki kena nganggo foto-fotoan. Kena. Lah nek ngono, aku botohe Surawiyata. Aku mbotoi Trenggono. Gandeng aku botoh, aku wong tuwa ke wong tuwa. Ayo le maju rene le tak promosino karo wong bedinge. Lho ajeng napa niku? Lho promosi. Aja sih ah. Visi misi kok. Ora iso. Lo tak takon. Apa piye? Trenggono karo Surawiyata tuwa ndi? Oh, Surawiyata. Ya sing tuwa sik sing promosi kok. DCI penak dhewe. Nek, pripun? Sini, Jong. Lenggah ini, kok sini digowo.